lurah karo kiai iki ndadak ngudak barang. Nah, iki manis semlohai. Niat ingsun arep ketemu lurahe. Selamat, selamat. Duh, lurahe, kuatkanlah hatiku. Woi, Aduh, urung kocelokane ora? katasan mulai mikir ora. Oh, wis matur nuwun. Ya. Sik. Koyone warga Ndiampit ki ana sing kaya ngono kae. Woi, ayo. Aduh, ya ini meneh. Monggo Pak Kiai. Ganti gek kae gonjongane. Hei, Dereng kepanggih Pak Kiai. Dereng. Ngaso mawon, ndak saya. Go. Padosi kocelokane mriko mawon. Monggo. Go. wis lumrah gelem kene iki ya, penulain diam ke Pak Kiai raso roh. Wis. Aman. Alhamdulillah. Aduh, mang dadak dore niki napa? Alhamdulillah Pak Kiai. Ngaso riyen. Nggih. Awak dhewe niku pun tuwa. Meso Aduh. menggos-menggos. Meso menggos-menggos. Bajigur. Pak Kiai mangen tot, mangan iki apa? Ambune mulek kene. Ngentot to Pak Kiai. Namung setitik. Batal boten niku. Mboten. Slenting ambune nggon lurahe mah luwih parah. Lego. Nggih jenengan kok luwih bianter. Lurah kok. Pak Kiai, kula niku nggih pun menyadari nek ora ana kocelokane ning kelurahan Ndiampit iki lho kurang regeng. Kula nggih menyadari dadi kiai teng Dampit niku ya kudu sabar. Sakniki ngeten mawon. Kucelukane napa gonjongane niku nggih di ngapura mawon. Wah, nggih. Nggih to? Nggih. Nggih mboten luput kok. Mboten salah. Mergo Nggih. saking mboten ngertosi. Nggih. Sabar. Nggih. Alhamdulillah di ngapura. Pak Kiai, kok kaya wonten swara wong teng Janji lho, janji wis di ngapura lho. ya dalah. Tenang Tenang. Enggak Pak Kiai, dibuka. Ayo metu. Ayo. Metu. wae, metu. Janji lho Pak Lurah, Pak Kiai, janji lho. Iya. Janji. Beneran ngakali nih Pak. Oh, kali. Sampean kok ayu to le dandan. Pinteran to. Pak Lurah, Pripun? kersanipun pitados nginjang dijak teng sarean mawon. Oh nggih, ngaten. Iki arek ning kuburan. Mlebu kuburan ki kudu nggadap donga barang. Iya Pak Lurah.
Dungane ngene iki. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Yaghfirullahu lana walakum antum salafuna wa nahnu bil asari. Aku krungu jawab kabeh Pak Lurah. Alah mengko ngono kok kecir ki oleh-oleh wong ra percayanan kaya ngono kuwi. Aku kok labah-labah banjir lokal barang ki apa to iki? Ngompol Pak Lurah. Alah preman kok ngono.